Agar terus mendapatkan pemberitahuan video baru, silakan subscribe dan aktifkan tombol lonceng. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu at-tasi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 19 iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Arba'atun fil jannati ku khairun minal jannati. Arba'atun te barang papat minal khisali saing pira-pira tingkah fil jannati ing dalam swarga iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swarga iku. Nafsiha ya kahanane swarga. Ana barang papat sing luwih apik timbang papat liyane yaiku ning swarga. Ning swarga siji al-khuludu ta status langgeng, al-khuludu ta langgeng, manane status langgeng fil jannati ing dalam swarga. Iku khairan luwih apik minal jannati tinimbang swarga. Ai itolatul iqamati tegese uti suwene manggon fil jannati ing dalam swarga iku an'amu iku luwih nikmat ya ahliya. An'amu iku luwih nikmat li ahliya kedue ahli jannah min wujudi nafsil jannati dibanding wujude kahanane swarga. Wa khidmatul malaikati utawi oleh nglayani malaikat fil jannati ing dalam swarga li ahliya maring penduduk jannah iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swarga. Fa khidmatul malaikati mongko utawi oleh nglayani malaikat iku tadulu nunjuk napa khidmah la ziyadatir tifai ahli jannati ing atase dhuwure ambahe dhuwure pangkate ahli swarga. Nomor 3 wajiwaru ambia ilan ngancani pira-pira nabi dikasril jimi lan kasro jim wa dhamiha lan dhamai jim wajiwarul ambia. Wajiwarul ambia utawi wajiwarul ambia mingkur bihim saking para ahli swarga fil jannati dalam swarga. Di ahliya kedua penduduk swarga khairan wa api minal jannati dibanding swarga. Jadi jenengan teng swarga niku misale mau sedina kan ya tersiksa. Berarti sing nyenengno iku siji swarga, nomor loro status langgeng. Nanti status langgeng ning swarga luwih nyenengno timbang napa? Swarga. Artine mlebu swarga ora mau sedina. Terus dikhidmati malaikat. Nomor 3 tetanggan mbek para nabi. Ketika kita tetanggan mbek para nabi berarti kita ning kampung para nabi. Kampung para nabi artinya kampung para orang sing diridani Allah. Berarti kita melok grup-grup wong sing diridani Allah. Wa hasuna ulaika rafiqa wa hasuna lan bagus apa ulaika mungkon-mungkon wong akeh apane rafiqon dadi kancane atau dadi tanggane. Nomor terakhir yang paling penting waridawa lan ridane Allah. Waridawa kita ridane Allah fil jannati dalam swarga an ahliya sange penduduk jannah iku khairun luwih apik minal jannati dibanding swarga. Terus paling menyenangkan lagi di surga dibanding surga itu sendiri adalah status kita diridani Allah Subhanahu wa taala. Iku masyhur terus dene hadis sahih diterangkan wong mlebu swarga iku ya kowe pertama mlebu swarga iku ya waco tenan. Di sing awamun nas, maksudnya awamun nas kaya kowe mlebu swarga langsung seneng. Sing seneng dunya bojone wae elek langsung golek widadari sing bosen melarat langsung pesta makan minum. Nanti lali swarga ono sing duwe. Paham? Masyhur tengene hadis sahih. Wareng wis menawa wis kelon mangan-mangan ngene-ngene terus diumumno mbek pangeran. Kon sowan. Kon sowan niku mergo yo do lali nak swarga ono sing duwe saking no. Ya maksudnya sing ora nabi sing kowe-kowe nak nabi yo ngerti aturan no. Terus wareng ditakoki pangeran, apa sudah cukup apa yang saya kasihkan kepada kalian? Sampun Gusti, kowe gak njaluk apa meneh mboten Gusti pun cukup. Mergo ning donya bojo elek sitok ngono 70 wayu wis. Pangeran takok. Lha kok ora njaluk ridha? Wah nggih Gusti ora pamit sing terus akhire Allah ngumumno. Ukhillu lakum ridwani fala askhatu alaikum abadan. Ukhillu manggono ingsun alaikum ngatasé sira kabeh ridwani ing ridha ingsun. Fala askhatu alaikum abadan. Saiki tak umumno nek kowe iku wong sing tak ridani lan aku ora bakal benci kowe bendu kowe selawase langsung sujud muni ya Allah enggak ada nikmat sebesar iku padahal ya ora tau njaluk iku mau mergo
Paham? Tapi ini penting sekali. Apa artinya kita di surga? Kemudian durasinya terbatas atau jaraknya terbatas. Atau apa mana iku istidrat mu trimo lulu. Mana iki pintere ilmu. Jadi yang paling penting itu swarga iku di status langgeng. Iku luwih apik tinimbang swarga. Kita dilayani malaikat itu bukti orang terhormat. Kancanan Nabi berarti melok kelompok sing terhormat. Terakhir diridani Allah Subhanahu wa taala bahwa kita mendapat nikmat itu ora lululonan, ora dilulu, tapi hakikat ekspresi sangga ridane Allah Subhanahu wa taala. Waridullah taala fil jannati khairum minal jannah. Waridwanum minallahi akbar. Kabeh ning donya ning akhirat paling gede namung ridane Allah. Li anna ridwana wa ta'ala karena satam ridane Allah taala iku akbaru luwih gede minjami ini ami dibanding sakabehane pira-pira nikmat. Nah jenengan kula ijazai ridane Allah iku iso mbok sampekno iso mbok tok nak kowe iku ridho be Allah taala. Disebut radhiyallahu anhum radwan. Jadi wong iku iso diridani Allah nek dene dhewe ridho be Allah. Mengane wong sing kuper, sing sering becucu, sering merengut itu kemungkinan dadi wali ku kecil. Piye-piye dekne kesane tadajjur ta'adzi, ngrasa gak enak, ngrasa kolak. Terus Sidina Umar kolak ngrasa gak nyaman dek pengira. Nek kula biasa misalnya teng kamar piyambak kok terus gatel terus kukur-kukur kok ekspresi kula misalnya merengut ngoten langsung istighfar. Karena takut saya kula teng bumine Allah hari itu. Jadi bayangno misalnya kowe di pembantu atau duwe tamu, mbak sugoi sarapan terus mangan itu ketok ambek corong Jawa nyanyi, koyo iyo koyo ora terus ketok kurang ini kurang itu, tentu ngene iki gak nyenengno. Saya Allah gawe kowe ning dunyane ning gone bumine. Kowe nganggo fasilitasi Allah, kemudian sangane kowe gak nyaman, kukar-kukur, merengut, ngremeng. Ane jenis iki ora bakal dadi wali. Ora dibresno iku sak paham. Mergo tadajjur. Nek kula sering ngamuk ana santri utawa kiai utawa kanca utawa alumni sowan aku nek sithik-sithik ngeluh kula sering ngamuk. Bukan karena kita anti kemiskinan ndak. Kita itu pertama dididik dadi manusa, pertama dididik dadi mukmin. Guru-guru kita nerang napa? Wajib ridho mek qada qadar khairihi wa syarrihi. Ya soal kok tetap merengut, itu mergo jibilah watak kita merengut, tapi kita lawan, apa? Kita lawan. Dia mau misalnya duwe santri melarat, terserah enak di santri melarat, marai gak iso bantu, kok di santri juga gak seneng mergo sombong, di santri goblok rasa seneng mergo goblok, pinter, wedi keminter, kuwabeh disoal, repot, pasolokan macet, geremeng, ngok roh. Taman api, dunia taman tok mari maksiat. Kuwabe digremengi terus biji kan. Ini kula suwun sangat latih. Pertama nabi dadi nabi iku pertama nikmate Allah iku diantarane iku alam nasrah laka sadrak dadane napa dijebakno. Pama yuridillahu ayyahdahu yasrah sadrahu napa lilis. Saiki santri iku kadang katut pengamat. Katut pengamat iku Indonesia diamati pengamat seakan-akan pemerintahan kita gak becus ngurus negara, terus ngeluh dadi wong Indonesia. Engko ana kiai dirasani tonggo kiai gedhe lali tanggane yo melok katut. Jadi semua protes kita itu katut ning ati ora oleh. Indonesia begini sudah sangat baik. Kira-kira ora kaya zaman Londo zaman. Tapi kita syukur ora krana ngelem pejabat, sepanjang kita gampang gampang. Karena tadi ridane Allah itu iso disampaikno, iso kita dapatkan nak kowe ridho be Allah. Radhiyallahu anhu iku dimulai waradu anhu. Kowe yo ridho be Allah. Nek kula ora seneng kancanan wong gremeng. Kula riyen protes mbek bapak wis tunggal. Mesti protes ora kok protes gedeng ngoten. Kula riyen janggal. Bapak iku luwih seneng kancanan wong mlete, wong sombong timbang wong sopan. Kula riyen janggal. Bapak untuk kanca akrab, melarat mlete ora karo. Pol mlete. Sono kanca melarat men ngeluh, bapak itu akrab sing mlete. Wong mlete iku bapak kabudut itu 5 tahun lagi kabudut. Mlete niku. Wis lara ora kelar wae tak titi. Saged mboten iku segagah kan apik wong bisa saged. Aku mlete wis lara wis turu tak takok saged, Pak. Ora iku sini kok nabuk wong bisa gelem jeng. Wong mlete niku.
Mulai ini. Modal nyon sewu yo melarat wong nate buru ibu ya nate kula kan. Nggih kula mun dadi kiai nggih mun teng omah bapak mun wafat. Kula wis pokoke mulai ini, Pak. Bareng kula tambah suwe tambah dadi kiai. Pancen kancanan wong ngeluh iku luwih lara timbang kancanan wong sombong. Wong sombong ku penak sate ra duwe duwe niku yo ora duwe mah. Ngenakno wong lho napa? Ngenakno wong. Dene lara tak takoki dari sehat ya, kon aku wong ya cek gelem. Maksudnya iku cek lara tangane, maksudnya cek kuat. Maksudnya neraka. Ternyata tadi bagi bapak itu, sebenarnya kan saya tatap tuh. Ternyata bagi bapak itu seneng. Kancanan wong ning donya happy itu luwih seneng, luwih gampang pantes nang kersane Allah timbang kowe ning donyane Allah kowe gak ketok happy. Ya mau misalnya kowe ngrumat bocah ketok turu kukar-kukur, sampean ditebasi wae sawangane nggon turune gak resik, mangan yo ngono koyo kayak apa kita tersinggungnya dengan orang yang kita rumat perlakuannya seperti itu. Sale ke ngrumat bocah, turu rusolah brek langsung turu molet ngworoan semeneng. Apik tenan sik ya. Mau mangan tempe apa ndek entek to andunan semeneng ya. Wariku guyu asal dhewean seneng seneng timbang rumat apa itu diresiki terus sawangane glebakan koyo gak resik kok mangan kan koyo gak rido men tak jamin sak khusyuk koyo apa bergembang ra ngarep dadi wali tak nek dadi wali tak lorot ten yakin wis gak seneng karena bahaya. Nah mungkin bapak sirine Mbah Mun nggih ngoten kancanane seneng wong murid-murid karena tadi lebih gampang mengekspresikan ridho kersane Allah Subhanahu wa taala. Lho iki bumine pangeran lho kan. Kowe ora ridho ku piye? Misale kowe dikek bojo elek lha kowe hak apa ning donya ora melok duwe pira-pira dikek elek lagi. Dikek ora melok duwe. Ya Allah. Mati kula sampai nyolati cek kudu. Tapi mati ya tau wenange pos sowan. Mati piye? Mati lho Gus. Wong urip ora mati. Suwate. Model iki. Terus. Bapak udah ajaran sing kula kenang sita, nang ngene melarat-melarat iki. Wong melarat-melarat itu kadang wis umur 50 tahun wis data. Aja kesusu galek. Lah kene napa, Mbah? Mari ora kulino sing awak dhewe kan kulino melarat, nah sugih malah ora kulino. Dadi mau dikei guyonan tok, semua kemiskinan, semua kenaifan, semua kesalahan kita karena kita tidak pernah sempurna dikei lucu-lucunan tok. Nggo ngelawan nafsu kita sing gremeng. Mulane nasihate Sidina Umar, iya kawal kolak wa tadajjur wa ta'adib. Wah kalau tenan niku di antara fatwane Sayyid Muhammad yang diulang-ulang di beberapa kitabnya. Niku dawuh Sidina Umar wa iya ka wa tadajjur wal kolak wa ta'adib binas. Kamu harus menghindari gremeng, pahpoh, wa ta'adib binas dan merasa sakit ketika ketemu manusia. Karena kamu merasa sakit itu sudah keangkuhan. Ketemu wong intelektual melete ke ngeluh. Melete intelek, kok ketemu wong kutuk meneng. Gak duwe pendapat, wis wong meneng. Terus kowe njuk ketemu sapa? Kepene itu iblis. Kabeh wong kok mbok kelu. Mulai bolak-balik itu tamu intelektual itu harus aku pesantren gini. Wis tak gawe lucu ngene. Kok jenengan mboten ngreaksi dhewe kowe gawe pondok dhewe kok atur ngono yo muni ngono. Padahal ketemu tuamu khusuk malah ngel-ngel wong nah teko meneng wonten apa meneng nderekno dawuh. Meneng nganti bar yo meneng. Maksude piye? Saking sopane, mau mlungker tok. Teh disugono yo meneng ae kon ngombe lagi ngombe. Engko nek ora dikon monggona yo ora ngombe. Ngel-ngel wong. Sopan tapi ngel-ngel wong. Jajal misale tamune wong ra jelas teko dek. Sehat misalnya terus kayak isteh diombe bariku pokro bariku pamit mulai alhamdulillah nasawan anak biro 3 sehat kabeh sehat terus mripate loro kabeh pokoke sikile yo loro kabeh apa sehat wadalan watuk wis tenang eleng-eleng gitu diridane Allah didapatkan dengan sangka radhiyallahu anhu wa radwan nek kula suwun sanget aja geman nuruti susah juga wes ngandel kula. Soal terpaksa susah mergo watak kita manusia, tapi anggap itu satu keterpaksaan. Komitmen kita tetap senang ning bumine Allah, ning kerajaane Allah. Ben Allah ya senang kita. Paham yasrah sadrahu lil Islam. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika
falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jadi kowe nak eling fadhole Allah, eling rahmati Allah sing seneng. Senengmu luwih apik timbang apa yang didapatkan orang-orang kafir seluruh dunia. Ora seneng piye kowe iman mbek nabi terbaik. Jadi umat terbaik, digawani iman nikmat terbaik. Kita ini mendapatkan yang terbaik di dunia banyak sekali. Pernah sujud adalah kenangan hidup terbaik. Mungkin sebenarnya neng akhirat itu pangeran takok kowe tahu sujud ta ora. Nah, kita ning dunya bolak-balik sujud dimami wong mlete tahu, wong rasah ya tahu, dimami wong pahpo ya tahu. Gak masalah. Yang penting komitmen su. Sayyidina Utsman dimami wong fasik ku tenang. Di mami wong ora bener tenang ditakoki. Lha iku wong ora bener kok jenengan makmum pas iki bener ngajak su. Dadi mulane kula niku makmum sapa gelem ora kula jenis seleksi. Nah kula termasuk ulama sing ndi-ndi makmum wiling-wilingan pokoke gerakan sujud itu baik. Si mami jenggoten yo gelem, sing salat merkangkang yo gelem, sing salat sendakep mek kukur-kukur yo gelem, salat men obah budi yo gelem. Ana sing wanteng koyo ape tukaran yo gelem. Salat bek sawangane wis koyok kuda-kuda, sholat kok koyok kuda-kuda saking. Yang situ terlalu lembek, apa? Indonesia. Sholat kok model-model. Semua macam-macam sholat itu koyok kuda-kuda. Supaya kok koyok di suatu era mempan buku style. Soal pengiran kok gagai ngono. Soal pangeran kudune lemah gemule. Lah sing lemah gemule kancingane ra bener mbek kukar-kukur. Gak ono energine blas. Ngono aku makmum ya gelem. Piye gerakan sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Mane dawuh Nabi sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Kowe kudu gelem salat cek ning gurine wong apik, cek gurine wong elek. Mergo nggo nunjukno nak pas iku apik kabeh. Mergo sujud ning ngersane Allah Subhanahu wa taala. Eling-eling, syukur-syukur imame apik. Tapi kok ndak ana KPU barang paham ya. Yang imam kok digoleki sing paling apik wacanane Quran diseleksi Zaid. Bareng Zaid apal Quran wacanane bener iso fikih. Sing iso fikih Umar. Berarti Zaid be Umar iku plus minus. Sing Zaid wacanane apik, makhraje apik tapi rapati iso ngaji fikih. Sing iso fikih rapati maca Quran wis. Wis, jebule cah iku nom kabeh. Kalah umur. Golekno sing tuwek meh mati. Nah sing meh mati untune sira ono maca ngobos kabeh misale wae. Lah nek nuruti ngono terus sampe mbok seleksi. Apa? Terus di polling, sapa ya sing imam? Iki menang tuwa tapi jeblok fikih. Iki menang fikih jeblok tajwid. Apa-apaanan kabeh salat apa beda di KPU, paham nggih? Cara kula yo ora usah ngono. Ora usah berlebihan. Lah senajan to iku ana hadise zaman Nabi ku didhawuhno iku wong golek pilihan iku gampang. Ada orang terbaik, karuan Rasulullah. Setelah itu ada orang terbaik Abu Bakar, ada orang terbaik Umar. Golekane iku gampang. Lah saiki kowe golek ngono iku. Demen hasud-hasutan demi drengki. Saiki opo kaya Islam ngono ae. Saiki hadise sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Hadise sallu khalfa mangqala la ilaha illallah wa ana hu cara to ngaji. Wa ana. Nah kecuali imam sing digaji ning Istiqlal seleksi lah mergo ono gajine. Lha iki ora ono gajine kok seleksi barang kok repot. Lan ono gajine seleksi lah, foto-foto gaji kok sing maca walat tolin. Kuliah jual kafir untuk batut rabar-bar lah, foto-foto ono gaji kok. Ya tentu golek sing fase. Yen ora ono gajine cara kula wae sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Sekene wae sallu khalfa mangqala la ilaha illallah. Aku makmum tiyang wis, masyaallah. Kula nu kenangan paling elek tapi kula yakin to ridane Allah. Saleh tenan kenang. Kulo niku piye-piye diwedi-wedi. Kulo niku riyen zaman saya melarat. Kulo niku ngajak santri kali. Zaman kulo teng Jogja pertama pancen mun kalian santri. Lunga sange narukan bar subuh. Niki kisah nyata bar subuh. Kulo pas niku ngaji mahali sarai minhajul talibin. Jen kulo nganti saniki kulo niku istiqomah maca mahal. Minhajul talibin kitab indukane fikih. Dadi Fathul Wahhab, Fathul Mu'in kabeh induke nang kitab jenenge Minhajul Talibin karane sinten Imam Nawawi. Imam Nawawi Indo. Tapi kitab itu teng Indonesia rapati terkenal. Di Indonesia lebih terkenal Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab. Nah, Talibin itu golek orang tuanya. Tapi ini kitab Indo. Nak teng pondok-pondok gitu sih gampang. Nak wong lunga bar subuh iku rak wis kadung keceluk dina Jumat. Terus ana napa keceluk
kecelok dina Jumat. Sehingga dia meskipun musafir wajib Jumatan di jalan karena wis kecelok dina Jumat. Kecuali lungane sedurunge napa? Subuh. Kan ngoten nak teng fikih-fikih Syafi'iyah. Sehingga nek cerita aku wis nggo kerdus akeh, muriyen beras wis sering nggawa koma. Pas tok ape muga-mugaan pro dadi bakdo pati entek. Wah, ayo Jumatan. Dadi jam kula numpak ban dobel sebal. Mandek kok. Antri kula nggih nderek. Bareng salat teng mriku ya Jumatan. Wong tak itu 16. Ora ono kok 20 karo mana. Imame maca Fatihah koyo wong kelahiran. Nganti aku ora mentok. Bismillahirrahmanirrahim. Wong kelahiran. Wis piye. Wes nganti runtuh khotbah wis ra karo-karuan. Sinten-sinten santri kula kali niku iada, mereka Jumatan arung 40 iku wajib iada. Wacanane imam yo perasaane dekne iada, jumlahe wong yo dadekno iada. Dadi ini iada, santri kula kali iada, kula boten. Saya santri kata, Gus jenengan kok iada aku mendingan. Aku kepengin Jumatan ditampa mergo tawadhu. Iada sowane kok ngenyek imam amin. Mergo aku tak pikir ngene, aku sing menungso wae umpama dadi zuri ora mentolo nolak salat wong iku. Wong salat kok perjuangan koyo kelahiran. Apa meneh pangeran sing Rahman. Dadi kula ndonga ya Allah. Jumatan kula jenengan tampi mergi tawaduk kula. Makmum tiyang sing kados kelahiran. Dadi aku iku motal. Tapi santri kula loro takon ya, mergo dekne cek makome fikih. Makom kula wis sak dhuwure fikih perkara iku mau. Nah ini kan masalah coba. Saiki sampean nangan terus kowe ngeluh ngene tok. Mas, apa artine salat nak tajwid ora bener? Kita ini termasuk terprovokasi. Apa artine salat nak tajwid ora bener? Apa artine Jumatan nak jumlahe ora patang? Kowe wani ketemu pangeran. Nakokno, apa gunane sujud? Oh kafir. Mbok yo wong iku mikir, wong kok ora roh gunane sujud. Kowe takok ngono iku padha karo apa artine Jumatan wonge 16. Kowe wani misale pertanyaan dibalik, wong kok ora roh fungsine sujud. Coba orang 16 ini kan sujud kabeh ning Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita tidak ngapresiasi wong sujud? Lho soal prosedur fikih kita yang mensyaratkan Jumatan kudu 40 itu masalah wajib ra wajib. Nak urung 40 ora wajib gawe Jumatan. Tapi nak terpaksa gawe kuwi jek ana kaule sing ngesahno. Sampeyan delok tengene muin. Macam muin ora khatam, ning gone muin ana jelas wasu ilal bulkini. Imam Bulkini ditanya bagaimana ada penduduk kampung yang jumlahnya ada 40. Apa mereka sholat duhur, apa sholat Jum'ah? Kata Imam Subki boleh duhur, boleh Jum'ah. Dan kalau Jum'atan tidak perlu i'adah. Wa huwa qawiyyun, kalau ini pun kuat. Mulane ngaji sing khatam, macane muin ora khatam. Oh tak tantang wong sing ngono. Wong nek muin 40 muin ndi muin mbahmu, aku sing khatam bolak-balik ora roh. Di mu'in itu sudah ada penjelasan, ada potensi yang mengesahkan orang tidak 4. Tapi tentu itu butuh darurat. Darurat misalnya gini, kayak desa Wonokromo Beduan, tentu kita kritik tidak sah. Mereka nak ranong patang pulau berarti ngawur. Daerah santri kok Jumatan ranong patang. Tapi selalu ada kondisi pemula. Yang kondisinya harus seperti itu. Saya berkali-kali ditanya gitu. Ada perumahan baru di kota. Dan beberapa dosen teman saya memang jadi imam di situ misalnya. Saya ulang lagi ya. Ada perumahan, jangan kira nggak ada 40 itu harus di kampung, boten di kota-kota besar kayak Jakarta, di Jogja. Ada perumahan baru, ya boten. Perumahan apa? Baru. Terus di situ oleh pengembangnya difasilitasi masjid. Apa mungkin pertama ada Jumatan jumlahnya langsung signifikan 40? Di situ banyak non Muslim, banyak orang fasik, mungkin banyak PKI. Paham ya? Lalu orang-orang ini biasanya tidak duhur ora gelem. Kula berkali-kali nak cara Syafi'i duhur wae ora usah Jumat. Mereka mesti menolak. Wong Jumat-Jumat kok duhur. Kula di murid jenenge Samsul probleme ngono. Jak duhur ae nak gelem mboten purun. Kesalasane Jumat-Jumat kok duhur. Ya mau ndak mau ya Jumatan. Ya Jumatan perintis ya tentu 20 sik 16. Wis perintis niat gawe syiar Islam yaiku Jumatan, kowe ngukume ora sakit jahat deh gue jadi wong jahat korban bodoh gue serempet ngan gue betul nih ada sing tak tutup Sayyidina Utsman tahu makmum musuhe wong sing niat mata ini dekne gue ngimami gue dekne makmum wong jagal kabeh
Lu enggak tiang fase seperti materi jenengan tapi masih gak apik. Saking insafnya tuh. Lebih parah lagi Sayyidina Umar. Kayak apa solehnya Sayyidina Umar? Soleh itu cara kula wis parah. Maksudnya parah wis ra kebayang. Jadi si cara wong Arab ku nak darani barang apik kadang disebut majrun fillah wis makome wis angger terkait Allah wis fana itu gak mikir. Ketika Sayyidina Umar dibacok Abu Lu'lu al-Majusi dibacok beliau saking mati wong kena rongganya kena. Pertama yang ditanyakan itu satu. Sing mateni aku Islam ta ora? Mboten. Alhamdulillah. Aku iku wong keras. Alhamdulillah jek apal redaksine Sayyidina Umar. Menen kula apal. Alhamdulillah alladzi ja'ala maitati sebagai riwayat min yati tahta rajulin la yasjudu laka sajdatan yuhajuni biya yaumal qiyamah. Kalau moto itu nangis dan itu jadi napa jadi moto saya, jadi pegangan saya. Aku itu dari Sayyidina Umar, aku itu pendendam namanya. Wong sing baca aku itu pendendam, aku itu pemarah. Gak ngarah ridho mbek wong sing melukai saya. Pamane gini baca saya. Artinya gini. Nak sing baca aku tahu sujud teng jenengan Gusti, kura rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye-piye tahu sujud teng jenengan. Maka dekne alhamdulillah. Matur nuwun Gusti, jenengan dadekno sing mateni kula itu orang yang enggak pernah sujud kepada Engkau. Sehingga saya bisa nuntut dia. Artinya mafhumnya apa? Kalau yang membunuh saya orang pernah sujud sama jenengan, kula rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye-piye tahu sujud teng jenengan dan itu menjadikan dia berhak masuk swarga. Kayak apa hormatnya Sayyidina Umar sing jenenge sujud e. Saiki ora wong sombong kabeh. Kurang cingkrang gak sah. Rambute nemplek bathuk gak sah. Sawangane klambine ora klambi takwa. Rasa kuwabe ora sah. Sing sadekne tok. Pengene pangeran buyute. Wong kok. Ngono kula makmum. Kula asline makmum jenengan magrib nuruti kecewa sering kecewa. Pemene Imam Mustofa maca ridak-ridik. Lah saiki misale ngene, kowe maca ridak-ridik ning ayat madhah, kira-kira kowe misale bojomu ayu kok lem. Kowe ketok kok ayu. Makanya kula ora setuju Islam maca Quran langgam Jawa. Lah misale pas madhah pangeran iki padha karo meni. Ketoke Pak Presiden kok wong bener. Kan yang kenyek wong. Kudu sing tegas. Kok sudah sih lo, nadanya bener, tewegas. Ya beda wong Arab lah, tetap not-notnya sesuai makna. Nah, misalnya, ketika misalnya Mustafa sangat khusyuk aja. Dahulu abah jahannam, dan dari Imam Malik itu, kok Imam Malik, malaikat Malik, iya nang lebu rokok, ya ono, mesti ono tekanan ya apa? Jadi ngelempeng, lo ngaji Nabi nak ngelempengiran, itu sholat, ini nganti mibari gubah. Saking asiknya ngelempeng ya. Jadi kowe mak mau khusyuk terus saya ora mesti wong khusyuk orang yang enggak ekspresif saat ayat-ayat ngelempeng pangeran. Lan kula ora seneng wong mlete cara ngomong. Walillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi kan tegas. Bagi Allah puji langit dan bumi. Bagi Allah segala urusan kan tegas. Aku yakin wis ditampa pangeran timbang sing khusyuk. Segala puji kangge jenengan ambek ngae sapa wis. Jadi kalau kita nyoal masih bisa banyak. Yo minyak pangeran ngelem kok ngono apa meneh pas ngelem mbek kukur-kukur. Iya kana budu, iya kana sae. Kulo njaluk jenengan ngono gak tegas. Jajal wong mlete-mlete. Kok wong arep-arep. Wong arep-arep ku fasik ora tapi nyeneng. Kamu nak sapa udah tahu haji umroh. Padahal jadi imam di gua haji. Tapi nak mau imam ya ngono nangis tenan wis. Yakin kita ora teater, ora gaya-gayanan. Wong Arab itu kan ora mungkin lah imam masjid kok ora paham sithik-sithik. Karena memang kelebihannya wong Arab. Ya aja gedeng Wahabi ini dalam hal ini lah setidaknya. Aku yang ngerti kira tetep Wahabi. Tapi mbok yo wong ngakoni kadang yo wong Arab ku gampang. Wong kula bolak-balik jejer wong Arab bodho, salat yo nangis. Tak anggap pinter jebule ngangkat telepon. Kalau nanti takoki kanca kaji. Gus ora kaule to ora yo kaul geblek. Tadi sholat, wong Arab kan jen parah tenan fikih jeblok, mbok fikih apa wong Arab. Wong nek wong Jawa iku jenenge sholat lungguh ngenteni gak mampu blas lagi wong Arab gak njupuk kursi ku kuat. Wong njupuk kursi kuat kok salate lungguh. Ya ta, ya Mas Tam ya singkat. Lah engko nak soft ngarepe bolong, iku ya kursine digawa maju.
Jadi ra kuat kok ngangkat kursi ngalor ngidul. Cara Jawa gak kan salat lungguh meh mati ku lagi salat. Arep tenang ya. Ya iku nek ana telepon iku diangkat, soli. Kalau tak kayak kaca Gus, iku ana kauli ta ora ono iku kaul geblek yo. Tapi ora muni halo, kok gak apa soli maksudnya. Lha wis ngono wis model geblek ngono apa cek Quran ngono wae. Kulo salat makmum ning Palestina nate, makmum teng Arab nate, teng pundi-pundi nate. Njen kelebihane wong Arab bae melete-melete ngono lah. Brewok-brewok ngono lah. Nah ning Indonesia kadang brewok tok nangis ya. Wah, ayo sapa sing tau ning Mekah? Waduh gua, Bang. Pomene nak maca kunut napa? Nazilah. Wah, oh gak mungkin Kang, nak akting gak mungkin. Wong nganti do lali kok bacaan berikutnya lali, kok nak akting kan gak lali. Wah. Karena ekspresi, biasa iki ora, misalnya ke Imam Mustafa, Imam wong khusyuk-khusyuk, tapi gak ana tekanan ngelem pengiran ya dingin. Alhamdulillah. Balen naman kula kadang mbek wong politik wis men. Kula dikonco, kula nu dikonco ki alim lah. Suarane apik, sering tak kan maca Quran. Itu rata-rata satu lembar dia ada kuat. Mergo yo apik lah. Nah iya artinya ngene lho Kang. Misale ke ngelem khusyuk, pakaiane bener, khusyuke bener. Apa dia bisa mengekspresikan ayat-ayat madhah ning pengiran? Bandingno Rasulullah. Rasulullah iku wong ngapal Quran, wong sing nggawa Quran. Iku nate salat tuh gak mampu mengulang ayat berikutnya. Baca ayat berikutnya gak mampu. Diulang-ulang sampai subuh. Masyhur sampai makmume gak eling nek ini Nabi tak tinggal. Selamat ya ora kacau. Jadi gak eling nek ini Nabi apa tak tinggal. Salat kok ora bareng. Masyhur. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuraddidu hadhil ayat in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dibalik. Rasulullah sebagai pemimpin besar, pemimpin yang sangat raufur rahim. Dan sifat itu yang dipakai Habib Ali yang Sohibu Simtiduran mensifati Nabi itu raufur rahim. Orang yang sangat sayang be umatnya. Kemudian Nabi yang sangat sayang pada umatnya, beliau kasaf. Saat itu kasaf ketemu beberapa umatnya yang ketika dipanggil di khaut umati. Baru dipanggil umati mereka datang dan Nabi tahu kalau itu umatnya. Pas datang mbek pangeran tiket itu dibikin satu sekat itu kemudian Allah Muhammad innaka la tadri ma ahdatsu ba'dak sebagian riwayat roja'u al-qahqar Muhammad itu ya bener umatem tapi kira roh kelakuane jog buat tinggal. Nah, misalnya begini, contoh gampang orang sekarang. Dulu itu yang jenenge wong mukmin ciri khasnya itu saling kasih sayang. Ya syuddu ba'du ba'dan saling menopang, saling melengkapi. Enggak saiki saling ngafirno, saling nyalah. Nah. Tahlilan disalahno, ziarah kubur disalahno. Lah kok sing NU ana wong ra wiridan ya disalahno. Wiridan ora wajib kok wong ninggal wiridan kok salahno kok ya padha dene. Lho keliru lho nyalahno wong ra wiridan. Saiki wiridan wajib ta ora? Mboten. Ciri utama barang ra wajib oleh apa? Oleh ditinggal kan? Gara-gara kowe eno nang ora wiridan ra seneng. Wong ora wiridan kowe Islam ta ora? Lho apa wiridan iku wajib? Lah sing ora eno ya padha dene wong wiridan kok disalahno. Lho ngeling pangeran kok disalahno ku ya aneh meneng. Padha aneh dua orang aneh ini debat. Dua kekuatan aneh debat. Wong kok ora iso ngaji. Iku ra ciri khas wong mukmin, ciri khas wong mukmin ya suddu ba'duhu ba'dun saling menguatkan. Paham sih kalau masuk. Lalu kalau suwon geman gedeng wong mlete. Mlete ku delok-delok, nak mletene iku mendolimi orang lain lagi mbok mlete. Nak mlete-mletene dhewe. Bar mangan wis ning donya sira bar mangan. Iku kancane bapak. Warang kek sarapan teh akeh lho kok teh akeh. Wingi sarapan dino iki dereng. Tapi nyeneng wong mlete ku nyeneng lho. Dadi mergo mlete sing elek iku sing mendolimi orang. Nek mlete-mletene dhewe. Sale ke kelambinan elek tak. Kenapa kelambi elek ra kelar tuku? Ora kenangan ning ngawur. Penak apa? Jadi kalau lebih sadar sirine bapak nu seneng kancanan mlete-mlete. Padahal kalau rene iki janggal. Kok iso kancan? Bareng kalau tuwa dadi kiai ternyata kancanan wong ngeluh luwih lara. Sampai bapak nak ono wong terus ono wong jenenge si anak.
Jadi njeluk wae iku wong tukang sambat ya mbah sambat, mbah ngeluh sampai jenenge dileh mergo saking. Ya bapak niku ngene iki kenangan kula mbek bapak. Enggak iso mlaku-mlaku nggo dhuwit. Ya betul dhuwit. Ya takok iki yang. Iki badhe temu iki lho ngentekno dhuwit bingung aku dhuwit kok kaget. Ya senengane sedekah ketemu melarat dikai wong yatim piatu dikai. Ya terus senengane jajan. Bapak seneng marung. Ya ngoten. Ternyata apa dulu itu saya jenggal, sekarang enggak. Kalau lu sering ngekei duit tiang terus tiangnya sungkan, tapi itu ora bakal entek. Sawangane mlete, tapi ini ngenakno sing dikai ra perasaan mergo sing ngekei muni duitku ra bakal entek. Dari bapak tak kula jenengan podo rahmati pangeran ra bakal entek, tenang wae. Lah sementara ana wong ngekei sok sopan iki tak kei 10.000 sakjane aku dhewe pas-pasan tak kene. Kuwi sing nampa ra mentol le blok-blok. Sopan kok ora di peradaban jenengan. Kowe ora usah ngono, duit pek ra kanggo yo. Dadi wong mulane mikir, mulane do khusuk tak delok rai gak wali mergo ngene iku mau. Dadi paham yo radhiyallahu anhum wa radu anna. Ridho be Allah iku dimulai kowe yo ridho be segala keputusan. Lah ridho paling gampang diekspresikan lewat ceria. Mulane ana hadis ning gone Ihya inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan nak sing guyu banter-banter mergo saking nyekseni rahmate Allah. Mulane kowe guyu-guyu jangan-jangan wali, paham ya. Tapi kata orang meyakinkan. Ya sing kok lah didaftarno, paham ya. Didaftarno kok diinventarisir. Lho wali ku ya ana sekretaris ana bendahara. Habib Ali Al-Habsyi sing aran Simtut Duro, itu ning struktur wali ku bendahara. Mulane anggere ya khol Solo ku jare khol madat iku akhirah. Kok ning struktur wali ku apa? Bendahara ya ono. Aku dhisik yo gak ono wae. Sing cerita iku ya wali, dadi wali ku ono struktur. Nak kowe apa ya mencari dadi wali kok. Wali kemiskinan dadi arti. Dadi wali ya ono ketua, Karwan Abdul Qadir Jilani itu, ono kutbul ilmi wali kutub karena ilmu Pak Imam Ghazali, ono kutbul ahwal wali kutub yang karena ahwal Imam Sa'roni itu pos-pos itu sudah diisi. Kita wes lengkap, malah ini kemungkinan kita wes. Ya suatu bagian ngurusi obek. Saya ono balikan apa? Neng kantor-kantor boy apa? Office boy ya. Nah office boy kok sudah gak imut kan? Jadi, aku ya. Jadi Hal Solo termasuk awal-awal riyen sing sering ziarah Mbah Hamid Pasuruan. Mbah Hamid Pasuruan itu terkenal wali. Iku nak Hal Solo itu go rombongan. Nanti saiki kan rombongan terbanyak masih dari apa? Niku riyen Mbah Hamid kan misanane Mbah kula, misanter Mbah kula. Yo tak takoki. Yai, jenengan kok seneng nekani Khole Habib Ali. Seri. Iku bendahara Dewati. Silakan iki sakal wali kok ana. Nah, saya gitu kepala. Iku pos-pos itu terisi semua. Usul yang pikiran, nono pembantu mobil. Ya, saya nggak diatur. Wah, gue diatur. Sebenarnya kita ini mahabbah, para orang soleh, para nopo wali. Dan itu ciri utama orang-orang soleh itu pasti senyum. Bukan senyum gagah-gagah nih. Gue ngekspresikno ridho kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lan dawuh Nabi, kowe nak ra iso sedekah dhuwit, kon sedekah napa? Senyum. Setidaknya dengan senyum itu misalnya aku ketemu kowe senyum, setidaknya ndak nganggap kamu itu problem. Jajal misalnya kayak butuh duit, terus ketemu dia ya ora nyafaat, ora ngasilno duit. Ketemu tamu ora nggawa duit. Tapi baru kayak senyum, setidaknya kamu nganggap orang lain itu tidak problem. Nah, saya itu nak senyum ning bumi Allah, berarti semua yang kamu alami di muka bumi ini tidak problem. Berarti kayak ridho mek kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun nangan soal kita kadang susah mergo watak. Ada muka watak iskine manusa wis piye tahu susah, tapi kita lawan, harus kita lawan terus. Kok seneng perintah Allah qul fi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yasma'un. Alam nasrah laka sadra. Fa may yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Dadi kabeh kebenaran itu dimulai. Paham? Iku hebatnya Sayyidina Umar. Karwan dibacok mesti mati. Iku sik muni alhamdulillah. Kok Umar iku pendendam. Ya dendam wong saleh ya dendam apik. Maksudnya mesti tak tuntut sing mateni aku.
Tapi berhubung sing mateni iku misale kok tahu sujud, aku ora ngarawani nuntut. Piye-piye wong tahu sujud itu berhak mlebu swarga. Iku hebate Sidina Umar, saking senenge mbek pengiran. Mulane ngendikan, ya Allah matur nuwun kula dipateni tiyang sing mboten nate sujud, sehingga saya berhak nuntut dia. Tapi umpama nate sujud teng jenengan kula rawani nuntut dene. Piye-piye barokah sujud teng jenengan, dene berhak mlebu swarga. Kayak apa hormate Sayyidina Umar ning sing jenenge sujud. Rasulullah lebih dari itu, lebih dari Sayyidina Umar. Ketika Rasulullah nyeritakno kiamat sing jare dahsyat tuh. Sing jare saiki ana balik sing kegiatane muni kiamat sudah dekat. Ora sering disudono teng niki Gus ana ustaz jare kiamat sudah dekat ngene-ngene. Sopo nang pol. Aku ya seneng wong kota-kota nak ra ngono ya ora tobat-tobat, tapi mbok ustaz iku ya gawok. Iki khatam ta ora ngajine wong alamat kiamat. Kiamat itu nek ora disebut Allah saiki wis istighosah ning ndi-ndi. Wong ra iso ngaji wae namune Allah bianter. Pada saat kiamat itu kata layut karofil ardi Allah nganti ning bumi ra ono nyebut. Saiki cek wahyu ta. Wah kegiatan artis-artis wae ono acara dikir bersama. Wong utange akeh terus moro kuburan wiridan. Paham ya? Tadi Nabi ketika menceritakan kiamat, yang kenangannya Nabi itu hanya satu yang dibahas Nabi, saking para pengiran. Wahat tataku nasajdatul wahidatu khairun minat dunya wa ma fiha. Pertama yang dipuji Nabi itu sok dong nek para kiamat. Dan para kiamat ketika ono kiamat, kenangan orang itu satu. Bahwa dia pernah sujud sekali saja itu kenangan terbaik yang lebih baik ketimbang dunia dan seisinya. Nah, kalau suwon dengan anak sujud itu nikmati. Sehingga giling-gilingan, nah itu kenangan terbaik kita nanti di akhirat. Status kita di dunia, kenangan kita di dunia, ning dunia nanti nopo sujud. Nanti ketika Nabi di Candalem, masyhur ning hadis Sahih dulu teng Sahih Muslim. Candalem ngelayani Nabi lama sekali nyiapno wudu Nabi, nyiapno macam-macam Nabi. Terus ditanya, kamu minta apa? Mungkin ya Rasulullah, kalau tak mikir riyen 3 dino. Ya ono sahabat lucu. Bareng mikir 3 dino, kowe njaluk apa kowe ngewangi aku wis suwi. Cara santri niku kowe dadi cadalem wis suwi. Niku as'aluka murafaqataka fil jannah. Kula nyuwun dados kancane jenengan teng swarga. Nabi yo itu. Kok atimu tak diwari wong. Tapi sawe lucu. Terus mboten Nabi ke ngati kula. Alasan apa? Nabi yo unik, kadang-kadang yo sahabat. Nabi yo unik. Alasan apa? Kula njaluk dhuwit teng donya ora selawasi. Donya yo ora selawasi. Ketoke sing selawasi niku swarga, kalau nyuwun kancane jenengan ning swarga. Apa jawabannya Nabi? Masyhur dan ini tidak saya rubah sama sekali. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya wis jeng yo, ya tak turuti, tapi aku bantu kowe ya sering sujud. Jadi sujud itu suatu nikmat yang luar biasa. Saiki kita sering sujud tapi tetap ngeluh. Mergo kowe luwih seneng dhuwit, nek dhewe sak miliar seneng dhuwit 10 juta seneng. Tapi tahu sujud biasa-biasa, wah iku ngenyek pangeran to. Ngono khusyuk, bahaya khusyuk. Wong sujud kok sawangane rasane kok seneng, bar salat ku sing seneng. Alhamdulillah ku tiba sujud. Wes ae imame Mustofa lah. Sing tanpa ekspresi mau ngelem pangeran tapi tanpa napa? Mulane golekne imam lan musala sing bengak-bengok sing ruwame. Sing jos. Engko nang wayahe donga rame pisan wah ya keliru meneh. Donga iku maqamut tawadhu. Dadi nek kowe terlalu keras berarti Gusti nang kei dhuwit le ya ora pas. Nah tapi misalnya kaya golek imam sing ekspresine sesuai inti ayat ya ora mungkin to. Sing pas nadane. Kan kok syaratnya kudu ngalim, paham, wali. Ya ora mungkin ono to. Nanti seleksi kok KPU mau. Saiki serap ngono-ngononan nek sing maju ya dadi imam, penting gak madhep-ngetan ono paham ya dadi. Dadi eling-eling. Dadi sik kula melane Sayyidina Umar ku yakin ainul yakin dekne wali besar. Wes karuan dibacok dan dia mesti mati. Iki cek ngendikane apa? Alhamdulillah alladzi ja'ala maniyati napa tahta rajulin la yasjudu laka sajna fayuhaju biha yaumal qiyamah. Matur nuwun Gusti, kula dipateni tiyang sing boten nate sujud teng jenengan sehingga saya bisa nuntut dia. Kalau dia pernah sujud sekali saja, saya tidak berani nuntut dia harus masuk neraka karena wong sing tahu sujud piye-piye berhak mlebu swarga. Coba kayak apa hormate ning institusi si jenenge apa sujud. Lho kula tenan, kula nu anggere delok anak kula sing alit-alit. Hasan Mil'a
Mil anu nak sholat ya belok melok kangkang medal caputin. Kadang nak sholat ya sak rakaat mulai gini kasih. Tapi kalau roh sujudnya wis matur nuwun Gusti anak kula sujud teng jenengan. Salah contoh sak rakaat kasih. Dulu tuh gitu. Sayyid Hasan Husain itu nak dari Nabi teng masjid itu numpaki kanjeng Nabi jenenge kasih. Ya sholat mungkin sak rakaat dolanane. Ora kok kiai saiki cek cilik dipleter dijubahi disolati. Sentai ya Allah iku rasulullah rasul. Ning riwayat-riwayat Said Hasan Husain nak ning masjid itu numpaki Nabi apa melok salat ya jajal. Numpaki Nabi kok ya tetep cacili digawe sebagai cacili. Ya salat mlayu numpaki bae salat iki. Saiki orang kan kula nu kula kiai lagi biasa nak kula pawit tok salat ning kangkang. Sebenarnya nek gede rak salat bener. Saiki lah kowe wis gede tetep ora bener. Wis ora bener lah. Piye-piye sujud. Pemene malaikat tuh delok eko dhuwur. Sementing ketok sujud ya. Sujud ngene. Malaikat ku gampang ketok sujud tulis. Ditelok sikile ora diangkat. Sah ngono dadi. Ya lan ning Quran sing diulang-ulang fasjudu lillahi wa'budu. Ya. Sing seneng nggih, piye-piye kula jenengan ate ditakdir napa? Itu dawuh Nabi nanti ketika orang mau kiamat kubra atau kiamat sughra, dawuh Nabi wa hatta takuna sajdatu khairan minad dunya wa ma 'alaiha. Sujud satu itu jauh lebih baik ketimbang dunia sak isine. Kula suwun sing syukur jenengan ditakdir sujud itu syukur sesyukur-syukurnya karena itu kenangan terbaik kita zaman ning iku nate sungkem, nate sujud ning Allah Subhanahu. Tapi syukur-syukur sing ekspresif kok sujude Kanjeng Nabi. Tak warai dungane menawa kowe apal mbok ora masa. Sing wis donga populer apa nek sujud sing wis subhanallah. Rabbil alamin ganting piro ana umume wong kene. Tiga iku sape lah. Nak traweh. Pisane ora genep. Nak traweh. Subhanallah. Nabi nak sujud sange sedene pangeran sajadah wajhi. Nggih, sajadah napa? Bakau terus disebut sampai wa sya'ri wa mukhi wa asbi. Jadi sing dihitung Nabi, ya Allah, kepada engkau wajah saya ini sujud. Dihitung kabeh. Rambut saya, sumsum saya, mukhun sumsum, wa asbi, sel-sel saya semuanya sujud. Terus terakhir ditutup wa mastaqallat bihi qadami, dan semua tubuh saya yang dibawa oleh kaki saya semuanya sujud sama jenengan. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, jenengan zat yang terbaik. Tabarak itu zat terbaik. Itu ekspresif betul. Sampai Nabi ku lali nak sujud. Saking asiknya sujud. Makanya dulu di daerah saya itu ada orang terkenal alim wali itu jadi imam masjid di PHK. Gara-gara dia ngimami masjid, sujud sawi. Muridnya ada seorang ngajar, mbah mbun. Jumatan kedua di PHK Mbak Tamir, mereka lali. Aku yang ngarah di PHK, terukur kan penampilan. Imam kue yang ngarah di PHK, semuanya terukur kehendak publik. Karena kita imam yang representatif dari publik. Wali-wali kan jadi imam loro. Pas sujud ini katangi. Maca Quran pas in 200 ayat ora takobal wa bener sahabat mau Nabi salat in maca 200 ayat dari sahabat gak eling ndekne Nabi tak tinggal. Tak kowe ora ngarah ora usah dilereni seleren dhewe. Sing ora ngajar kancaku Hafid salat Jumatan bareng ngene imame maca idza samsu kuwirat ora takbir. Gusti teni kok meluntir. Jadi makmum kok ngenteni meluntir imam. Imame ya engkek. Wong ngrapal Quran ralanya kok maca ayat panjang. Karepe meno ya engkek. Tenan ning tengah meluntir. Bulet to. Wida harus ya. Wida mau udah tuh silat bupang. Gara-gara engkek yo. Akhire banteng kanan ku wah hadis. Wis iku ora wis niku aneh-aneh wae. Akeh kan semono surat Jumat ora iso ngakhiri. Karepe engkek kesunatane surat Subhanallah wa bihamdihi wa fardhu malikil qudus al-azizul hakim waladi. Mulai mikir. Qul ya ayyuhalladzina hadu. Imam Amr sing apal inza antum tetep ae respon terusno anakum ya iso ae terusno. Akhire kulhu. Cara kula imam niku ora sengke, biasa ae apale kulhu ya. Lho dikritik kok imam kok kulhu wis kulhu lah aman timbang
Warbatun te barang papat minal kisoli sang pira-pira tingkah finari ing dalam neraka saron wa elek minan nari tinimbang neraka nafsiha ya awak dhewe nar. Siji al khuludu finnar sarun minan nar. Al khuludu te langgeng finari ing dalam neraka saron wa elek minan nari dibanding neraka. Nggih to. Misale ki mlebu neraka terus dikandani pangeran nak mok rong dina. Kan gak susah kan? Sing mari susah mergo ana kepastian langgeng. Berarti al khuludu finnar sarun minan nar. Status langgeng ning neraka lebih menyakitkan ketimbang neraka itu kayak melarat lho. Kayak melarat dikandani nak morong dino kan ya santai wae. Berhubung lama sampai saiki wis mari kesel kan iku Sajane nak pisan video kan gue kenangan Ya akeh lek wong sugih sing kepen melarat camping iku wong sugih kepengin bareng ning hutan rasane ra apa tapi kan terukur. Melarate morong dino. Lah nek melarat tapi terukur kae. Roh akhirnya gak roh kan? Lah akhiri saiki wae, Pak. Mergo ambek syukur ning Allah Subhanahu wa taala. Ajane gampang kok akhiri melarat, kira syukur entek kabeh. Wong sugih mangan sak piring mau melarat iki. Sak piring. Presiden yo ngombe sak gelas, aku sak gelas padha wae. Ajane gelem mikir ngono. Wong di omah 15 sing dituroni sak kamar. Aku di sak kamar sing tak turoni sak kamar. Sama kesimpulannya. Ngono yo. Wis diayem-ayem ono dhewe. Mari ke piye wis marat gak terpelajar dadi malah. Lah iya kadang-kadang saiki wong di omah 10. Paham ya? Sing dituruni sak kamar apa kabeh? Sak kamar. Kowe di kamar sito, dia turu sak kamar. Kesimpulannya sama enggak? Ciri utama turu top iku nglengger mbek ngelindur. Kowe nek turu nglengger ngoro. Sama enggak? Sama enggak jajal turu pikir Mustofa anak wapok. Ciri utama turu top nak wis ngoro. Saiki melarat wong sugih ngoro ndi? Melarat. Berarti kualitas turune apik to. Apik wong melarat. Molet ya padha napa? Wis ngono ae carane mikir ngono. Kono di beras sak pintal. Kira-kira mangane sak piring apa sak pintal? Sak piring. Kowe beras mok setengah kilo mangane ya sak piring padha. Sama semua. Wong sugih guyu kowe ya guyu sama. Wong sugih susah kowe ya susah sama. Sing mari bedane cara berpikir kita. Mane rusak. Mane Nabi ngendikan al-qanaatu kanzun layak. Tulul iqamati tegese te suwene manggon via ing dalam nar ku asad dulu banget ala ahliya ing atase penduduk neraka mintu ya dibanding mlebu neraka. Jadi status abadine neraka lebih mengerikan ketimbang neraka itu sendiri. Padha mau status lama di swarga lebih menyenangkan ketimbang swarga itu sendiri. Wa tau bihul malaikati lan utawi oleh modo malaikat. Nah, corong dijawab, modo ngenyak bahasa Jogja ini. Wa tau bihul malaikati lan utawi oleh ngino malaikat al-kufar ing boro-boro kufar finari iku sarun wa elek minan nari timbang neraka. Dadi neraka wis diobong cek dimaki-maki. Malaikat itu wis karuan wong roh kejet-kejet itu cek dinya. Ya wis ngono rasakno, salam ning donya kafir. Malah mangkel lho. Mangkel kan. Misale kowe wis melarat ra duwe beras. Terus cek dinya wong. Apa urip barang melarat kowe? Mangkel wis melarat dinya. Kaya wong mbek bojo rata-rata mangkel ngono. Arene mung lanangan tok. Waduh, lara-lara ning. Wis melarat jare rono mung lanangan tok, lara nang ngono. Ayo, melarat mbek dinyak bojo lara. Lara dinyak kan. Lara dinyak kula. Kowe tau dinyak. Tapi nek keseringan ya sudah dapat ngene iki kan. Santai wae. Dianggap radio rusak. Teng daerah kula ana kiai ngerti kanani murid. Cung nak bojomu ngamuk, anggap ae radio rusak. Patau bihu mongko tengennya, ai tak yiru tegese ngenyek wa ta'nifu lan bentak-bentak wa tahdidu sami ta'nifu omongan keras wa tahdidu lan bentak-bentak. Iku luweh sarun minan. Nah, wa jiwaru setan lan kancane setan finnar sarun minan nar. Kowe berstatus kancane setan luwih elek timbang neraka. Artinya gini, ning neraka iku jek enak. Tapi berstatus kowe iku setan. Nah, padahal setan musuh pangeran. Jadi gamane karena kiawar setan standar mungkin di statusnya ya setan itu sendiri, itu lebih berat. Karena kita dikategorikan golongan setan. Beda nak kita ning swarga, kan dikumpul para nabi. Berarti kita dikeceluk rombongan para nabi. Berarti ke rombongan para kekasih Allah. Mulane keren. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu min Allah. Jadi mulane penting. Nggih, rombongan-rombongan itu penting. Kayak Mbah Khalil Bangkalan, masuk kramate kan Mbah Khalil Bangkalan itu terkenal wali. Syekhona Khalil. Terkenal wali. Iku nak
Kaji-kaji Madura ora kultus, talqin nak Mbah Khalil iku ora gelem. Lah sing mati kadang bareng-bareng Mbah Khalil iku rono to. Ya Ciyo. Aku ape ngaji Ci. Ya pokoke anggere takoki malaikat muni ngenteni aku. Ngomong dekne wali ora ono wani bantah. Jadi ora diwari marbuka wa makoke mutin-mutin kan marah gitu. Marbuka mana itu gak. Ya Ciyo pokoke aku pengen ngaji Ciyo kesusu aku kok. Ngerti takoki malaikat muni ngenteni aku. Mbok nalkin wong lah ya ngono. Iki parane tok ning kuburan tuh. Ya mergo jarene Mbah Khalil ngene alasan. Sumben sowan pangeran rombongan ae sing jawab ketuane wae. Lah ketuane sapa? Aku. Lah aku dhewe mau jawab, tak kon jawab ketuane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah malaikat ora wani takon Nabi Muhammad sembrono. Malaikat wani takon Kanjeng Nabi marbuka. Oh, kualat to. Mulane ra oleh salat ngumun farid ra oleh rombongan. Mergo rombongan iku ana ketua. Sampeyan dipanggil ketua ya manat kula unasim bi imami. Dadi kok kowe ini sampeyan celok aku. Tapi kowe resmi ta ora murid iki resmi. Lah aku sing maju sampeyan. Piye? Hak caroke Mustofa. Mustofa. Kita melarat mun suwi Gusti lara wis mun rahmati mohon rahmati. Kecuali ana malaikat, mun kulino lara Gusti terusno mawon. Malaikat kok hasud. Gak ngono insyaallah ora ono sing. Dadi ngono ya penting ketua iku penting. Dadi cara Mbah Khalil iku ngenteni ketua napa? Rombongan. Jadi kaya sampean rasa kesusu jawab ngetosi ketua kula. Ya tapi malaikat itu kena gak diomongi ngono iku kena apa. Takoki kakek ngomong ngantem ya mbok. Mane sementing dadi kekasih pangeran. Dadi kekasih pangeran ku aman. Malaikat wajib sopan. Gak mungkin malaikat wani meleteni wong sing dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Mane penting dadi wali sik gampang. Adewe mungkar nangger iku gampang. Mirip wali yang mlebu ayat ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Itu mesti. Wali mesti senang. Malaikat muni napa nahnu auliya hukum fil hayatid dunya saterusé. Kabeh pokoke entuk lahumul busyra. Mane dadi wali sik. Lah dadi wali dimulai ridho mek kersane Allah. Mane kula suwun pun nang andel kula. Merengut-merengut ku mareng, pun senajan to ning kamar. Kula nu masih teng kamar dhewean. Kok misale gatel. Kula nu mboten wedi gatel ya, Kang. Wedi nak kukar-kukur terus merengut. Mosok ning regarane Allah, ning bumine Allah kok aku merengut. Cek ra pantes. Lan kula wiridan paling seneng alhamdulillah. Paling gak nggo ekspresi nak kita iku wis puas ambek segala sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah mil al-mizan sing ngebak-ngebai timbangan. Wa muntahal ilm, semua kesimpulan ilmu berakhir nak kabeh alhamdulillah. Wa mablaghur ridho lan kita iku muni alhamdulillah sebagai ekspresi puncak saking ridho ning Allah Subhanahu wa taala. Wa zinatal arsy pepaese aras kalimat alhamdulillah. Mane kula suwun kok dilatih. Kula ora nak sampean melarat iku wis ora. Justru ke melarat wis suwi alhamdulillah Gusti heroik meskipun melarat tetep hidup. Bojo ngamuk bertahun-tahun kok ya ora tau rafa Gusti alhamdulillah. Mbok delok kok ya ora ana surat rafa panggilan pengadilan padahal ngamuk bolak-balik. Namun misale bojo kok minggat mulan alhamdulillah Gusti minggat kok ora ngajak kula. Misale wis ngamuk ngajak kula kok ora omahe Gusti alhamdulillah. Tuwel. Aku wis omah Mas. Gelem mbok parani ora ya wis alhamdulillah roh omahe wis omah. Wis ngerti nek bojone ra iso ngrumat yo ngrumat ibuke. Berarti bojoku wong terpelajar alhamdulillah. Nukari mbek mertuane mbek ibu alhamdulillah tukaran daerah mampu ngajak keluarga. Iku jenenge terpelajar, berkoalisi. Iku ya kowe sing syukur ndek bojo kok terpelajar, tukaran ngajak kanca. Kayak partai politik kan yo ngajak. Saiki di bojo terpelajar mbek ora seneng. Seneng sing terpelajar ya alhamdulillah keranyam lah alhamdulillah. Engko pegatan lah yo alhamdulillah. Bojo judes sing ngoten Gusti telangkau hilangkan. Alhamdulillah. Pokoke kabeh ku alhamdulillah. Mulane wiridan alhamdulillah ala kulli hal. Ate pirang jenengan wiridan alhamdulillah ala kulli hal. Wa ghadabu utawi murkane Allah taala finari lan neraka. Jadi kalau sakniki ada bapak niku riyen duwe seneng kancanan nang mlete timbang wong sambat. Nang daerah mriki seneng mlete apa wong sambat? Padha karo milih. Kowe sing milih ndi? Kancanan mlete mbek wong sambat. Saiki opo kowe? Enak dikatakan, pokoknya sepenting gak dolimi wong liya, ya mlete omongane dhewe lho.
Oh, sarapan. Ampun. Barang disugoi ya. Lu cari sarapan kok. Ampun wingi ini gitu. Tadi nyeneng no modele iku. Urip iku wis kaya ora ono apa-apa ngono. Mati ya tau wenang gak tili. Santai. Kula nyolati iku nganti rapati tenanan donga Gusti mosok teng mlete teng donya mun terusno mawon kersane saged mlete teng akhirat temen. Wa jiwaru setani terus wa ghadha buwah lan iki. Utawi dukane Allah taala sinari ing dalam neraka iku sarun luwih elek minanari timbang neraka. Mlebu neraka iku bukti Allah duka. Lah dukane Allah lebih mengerikan ketimbang neraka itu mergo neraka piye-piye makhluk kan gak beri sapa-apa, tapi Allah sing bendoro kita gak berkenan sampai kita. Kayak apa tersiksanya kita? Karena sing duwe kita gak berkenan dengan kita. Mulane wa ghadabu wa finnar sarrun minan. Dukane Allah ning kita karena kita ahli nar iku luwih mengerikan timbang neraka. Lane nggone Al-Qur'an iku sing mengerikan iku inna nasinakum. Nak mlebu neraka iku enteng, tapi dilupakan Allah itu sing berat. Mulane Allah ngekspresikno adab paling berat ya. Orang-orang sing la yukallimuhum wa la yanzuru apa ile. Allah ngendikan ora berkenan, ngingeti ra gelem. Iku lara-larane wong. Allah ngendikan ra kersa, ngingeti ra kersa. Terong Jogja gak keduga. Wong nenengan mbek tangga terus mau ngomong mau ngingeti kok boten terong Jogja. Saking mangkeli nganti ngomong ora gelem ngingeti ra gelem. Apa? Ora sudi ora merdula iku pangeran nak ngepresekno ngono. Elek-eleke wong sing la yukallimuhum wa yaumal qiyamah. Wala yang ngendikan yo ora kersa ningali. Ora kersa. Maknane ora peduli iku berat-berate siksa. Paham dadi ora berat-berate siksa ora kok hakikate mlebu neraka tok iku jek enteng. Pimpin neraka makhluk iso mbok lawan. Tapi kita untuk dunia Allah itu yang layu top, yang kita tidak mampu. Mane wa ghadabu wa finnar sarrun minan. Lawa ahlu wahi utawi ahline Allah Ta'ala, wali-waline Allah Ta'ala. Wa ahlu wahi te wali-waline Allah Ta'ala iku layu baluna iku ora padha peduli sapa ahlu wah min dukhulin nari sanging mlebu neraka. Syarat ida hasala nalikane hasil lahum kedhe para wali apa ridwan ridho minallahi Ta'ala sanging Allah Ta'ala. Para wali itu gak peduli masuk neraka apa ndak, yang penting untuk ridane Allah. Karena neraka biaya tetap makhluk. Nggih mboten neraka makhluk napa mboten? Makhluk. Aktor enggak kan? Aktor di alam raya ini namung Allah Subhanahu wa taala. Mane, lah saiki ridane Allah bedune Allah ya wis ana ning dunya wong Allah wis ana mulai dhisik. Mulane kita nak seneng ya dimulai saiki. Nak susah ya dimulai saiki. Mergo penting ridane Allah bedune Allah. Lah ridane Allah bedune ana mulai saiki. Maka mulailah mlebu swarga saiki. Misale birrul walidain iku ya mlebu napa? Swarga. Mulane disebut al jannatu tahta aqdamil ummahat. Ridha wa firidul walidain. Mulane kula nak ibu kula suwayang pol. Piye swarga. Sampai Nabi nanti ngendikan tuna wong iku tuna. Dibaleni nek tuna wong iku tuna. Sampai sahabat takok, "Sinten ya Rasulullah? Orang yang menangi metuki wong tuane loro atau salah satu, kemudian dia tidak masuk surga." Iku aneh dari kanjeng. Paham ya? Maksud. Nanti bilang kok hadis itu. Aneh sekali orang yang menemukan kedua orang tuanya atau salah satu, kemudian orang itu tidak masuk. Itu aneh sekali karena sarannya ada di depan. Anu kula syukur bapak wafat kula diamanati ngurmati ibu. Nek kula niku masyaallah tenan. Iki kula cerita sing ben sampean tiru. Candhalem nggih kula titipi dhuwit nek menawa ibu ngersano. Mobil kula omongi khusus ibu nak tindak ning ndi ra usah pamit aku. Temen ibu sehat lah kira usah pamit. Karena kula nanti bolak-balik badhe mulang teng sarang. Termasuk kula ana mobil dibeli ana mobil. Kula malah nate izin ngajak kanca kiai sampai acara resepsi ning Lasem. Bareng wis tak ajak. Bar mangan, ayo berangkat saiki. Cung, aku terus ning Lasem jemure ra ono. Waduh. Ya wis akhirnya ngepis. Memang kaidahe ngono, pokoke khusus ibu gak usah pamit. Akhirnya ra ono koordinasi. Kadang bolak-balik, tapi saya bangga. Aku kasil ning Lasem ora mesti diridani Allah, tapi nek nyenengno ibu mesti diridani. Oh, tak enteng guys. Kasil ning Lasem ngepis ra kasil ra sida kok repot. Tapi aja sampai ora sida untuk ridani Allah. Saiki akeh ngrumat mbok mbek bojo kalah. Ke bojo kena dikeloni mbok ora kena terus luwe wedi bu. Bojo iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Repot sapa men ora wali-wali wiridan ra ditampa pangeran, muamalah ra ditampa kok iku geblek. Bojoku ya rumah tapi aja setingkat mbek ibu ora oleh.
Anak iku Gus gak iso ngatur. Yen rai koyo ora iso ngatur iki tak warai. Dadi porsinya kudu pas. Tapi bojo ya rumah aja terus ngurmat mbokmu terus bojo ra rumah ya mulai tenan paham. Tapi diukur lah. Kayak teng warisan itu. Ibu warisannya piro? Kan sepertiga sampai seperenam ya. Ibu warisannya piro? Sepertiga sama seperenam. Nah bojo potensinya itu seperdelapan sama seperempat. Ya itu aja ukuran. Saya itu muamalah mbek bojo, mbek ibu itu ya itu tadi. Jadi nunjukno. Dan itu kalau di ilmu faraid termasuk orang yang enggak pernah mahjub. Orang yang enggak pernah mahjub kan ubuah, paham nggih? Bunuah, zaujah. Itu enggak mungkin mahjub. Jadi misalnya ngaten nggih. Kula kan kadung di anak. Berarti istri kula itu kan warisannya seperdelapan. Paham ya wis kadung duwe. Karena kadung kula di anak misalnya kisarannya orang tua itu sudus. Ya iso hitung. Sekarang sudus sama sumun itu banyak mana? Ya banyak sudus kan. Artinya orang tua kita saat kita mati warisannya sudus. Karena rata-rata dia anak nih sebayangnya rata-rata. Bojomu sumun. Jadi porsi jatahnya ibu itu masih lebih banyak. Jadi nenggonet kismatul mal ya lebih banyak, neng muamalah harusnya lebih banyak. Mana pulau niku. Tapi kalau kapan-kapan nak tambah kiai gede, mana kapan-kapan kepenting mobil lur, penuraisen, penuraisen tenang. Saya tak cek gue kiai, kamu rasa santri. Gus badhe teng Lasem, niku ana kawin ayo. Mungkin kalau bareng jiran, yo muni ngono, ya yo wae berangkat. Lah kula nu rawani, kula nu kan termasuk para pangeran nah masalah hukum nggih, masalah hukum kula para pangeran. Kula nu diadat masalah santri kula, Pak ape lunga awan terus ngandani supir mulai isuk nu kula jarang. Pikiran kula nu ganggu. Kan terus santri ku ape turu ora tenang, ape lunga ora tenang mergo kesiksa engko ape lunga. Nah kula jarang kon. Lha kula bolak-balik ape lunga jebule-jebule kula ra ono ya bolak-balik. Gara-gara mau nyita wong. Mulane kula teng mriki biasa umbangan saiki, padahal santri kula iki kathah di mobil. Mergo kula nu ora seneng ngatur-ngatur wong ganggu. Kula kan kiai tenan, maksudnya wedi pangeran. Nah kiai rapati tenan kan seneng ngatur wong. Mbok diridane Allah mbok ora pokoke tata urip. Tertata bae, dunia jadi tertata-tata dunia gue pasti ditinggal, toto rambut toto mbok tinggal, toto ridane Allah, aneh-aneh wae buku cek ora tau daftar wali gue, jadi tekeo, gue mau tadi, tak baleni meneh ya, ridane Allah itu luwih penting timbang swarga, bedune Allah luwih ngeri timbang neraka. Pertanyaannya, saiki Allah wis wujud ora? Wis wujud, berarti Allah saiki iso ridho, iso benci. Makanya mulai sekarang juga. Ojo kok aku marem tenan nek mlebu swarga. Lho swarga iku jek esuk mben, ridane Allah saiki penting di swarga be ridane Allah. Dan itu kita mulainya sekarang apa nanti? Sekarang. Anut hadis-hadis sahih misal ridha Allah fi ridal walidain wa sakhatu wa fi sakhatil walidain. Al jannatu tahta aqdamil rumah atau golek ilmu ini man salaka tariqon yaltamisu fi ilman sahala wa lahu tariqon ilal. Saiki wong ngaji ngene iki sudah jarang. Malah ibu paling ndak itu ada sesuatu sing ketok ibu spesial. Wong kula di cah dalem mau loro, cah dalem ibu kula niku 6. Dan itu tanggung jawab kula. Karena tadi aku wis ijek 6, apa-apa cek iso dhewe. Mosok cah dalemku mbek cah dalem ibu akeh aku. Aki saiki akeh cah dalem dekne luwih akeh mboke mesti ditemno cah sitok. Bareng cah sitok iku ning jedeng mboke bengok-bengok wis ra ono wong dadan iki. Pancen upete elek. Cara kula samutu ngono wis. Lu mau wedi bojo, wedi uripe ra sempurna kok ana tamu mah kurusa piye. Terus ora Allah, tamune sing salah lha opo esuk-esuk mertamu. Sementing ibu aman kira aku wis ora ngarang amuk cah dalem perkara. Wah, ke tamu kok urung disaponi. Sing ngongkon rene ya sapa? Wah, aneh-aneh karo pokoke. Karo diri tamu-tamu mbok yo mikir, kiai iku duwe santri pegawene ngaji, men mbok tamoni terus bangunan-bangunan rumah kuwe lho. Tamu ku arang-arang ben gak gagu. Pokoke bener kok ida Quran iku nek mertamu ning nabi utawa ning ulama warasatul anbiya walakin idza tu'itum fadkhulu. Dadi la tadkhulu buyutan nabi illa ayyu zanalakum. Wong sowan nabi ngenteni ditimbali. Dadi dulu sahabat saking senenge nabi sowan selonang-selonong. Nabi akhirnya gak berkenan karena kalau di rumah itu milik keluarga. Alasannya seneng Nabi, men sowane Nabi juga keluarga, mungkin kepengen gedong Hasan Husain, kepengen bedo Fatimah, kadang kepengen garwane itu. Assalamualaikum.
Ya sakit Kanjeng Nabi. Akhirnya ana aturan, Nabi kalau sudah keluar ke masjid berarti milik publik. Lagi sahabat dosoan. Terus dipeduk ibu Nabi ning teras masjid. Karena Nabi ketika keluar berarti milik publik. Sekali masuk dalam berarti milik keluar. Gaibut latat hulu buyutan Nabi illa ayyudzana lakum, jangan masuk dalam Nabi kecuali untuk isi. Misalnya kiai, misalnya kalau teng Jogja ini semulang kue, bareng buat tututi suami naruhan. Yo kacau. Aku sekali neng naruhan, yo milik santri naruhan. Sekali neng sarang, yo milik santri sarang. Sehingga fokus, nopo. Kalau buatan sabung, bojo kalau nak neng Jogja buatan nanti SMS. Biar fokus. Enggak darurat perkara ibu buatan nanti SMS. Biar jelas aturannya main biar nopo jelas. Ya sakit kiai ini, itu coba misalnya aku neng Jogja dino. Waktu untuk Anda, terus aku mulai buat tututi rono. Terus kanggo keluargaku kapan? Kanggo santriku dewi? Gue kalau kecelok santri para kebahmun, gue jarang suan nak buatin ditimbali. Ya karena tadi, nak mulang bolak balik, belum mulang teng sarang bolak balik buatin suan. Mungkin jadi nak ngersano ditimbali, ya kok mulai. Ya sudah, kalau ndak ya ndak. Kulo nate bolak balik, kulo nak termasuk ditimbali malam bodoh. Gue nenggon kucing. Kulo wis sungkan, tenang. Pas iku bangun malam bodoh bagi duit ning putu-putu nih. Kulo kan yo ngerasa salah. Padahal kulo posisi ditimbali. Muni ono wae tamu ra ditimbali assalamualaikum. Akhirnya coba mbok orang itu diberi hak milik keluarga. Apalagi malam bodoh itu kan milik. Nah kecuali beliau sudah buka pintu untuk umum ya sudah milik. Sampai sekarang saya kalau soal bangun tuh nunggu dalamnya dibuka sedang milik umum karena berarti beliau menganggarkan waktu untuk umum. Kecuali dipanggil ya. Jadi tak balik mana. Makanya Nabi itu kalau sudah keluar di masjid, di teras itu sahabat kesuwan karena ini milik publik. Sekali kundur ya sahabat enggak. Ya tentu kiai tidak sesakral Nabi tentu enggak. Tapi cobalah diposisikan ya tentu jauh di bawah itu. Tapi kalau suwun ini supaya fair, apa? Harus saja misalnya gini, orang wali-wali itu misalnya kata Mbak Dimyati, Pangde Gelang, Hamid Pasuruan, Mbak Fadl, itu kan sekali masuk nak sing wong alim nak ra salat yo ngarang kitab. Utawa beda putune. Lah mulang ning masjid sak jam berarti kan dianggarkan waktu kanggo kowe. Permulang sak jam jadi ditututi. Mergo rung matur khusus mbahmu berarti mulang. Lah nek kabeh wong kepen matur khusus nek wong 1000 ora khusus. Cara kula lho niki madzhab kula. Cara kula. Saya ulang lagi cara kula, sampean ndak harus anut saya. Ndak semua kiai harus saya. Itu hak mereka masing-masing. Cuma cara kula. Kula ini bisa salah, bisa benar. Cuma sing mirip-mirip tradisinya sahabat seperti ini. Makanya dulu itu wali-wali itu mesti nak medhik tamu di teras masjid. Karena dulu ya sudah kalau di teras masjid milik publik, napa? Kulo nate ngalami lho, kulo nu mulang tafsir teng narukan gitu narukan. Anak kulo nu sakit. Saking kepingine bojo kulo ra ganggu kulo, dia langsung diterus di rumah sakit. Ya pun kulo bar ngaji, kok omahku sepi. Padahal ya hanya berapa meter dari rumah saya, pondok saya. Saking kepingine bojo kulo gak ganggu kulo karena tadi. Juga sebaliknya, harusnya saya ketika di rumah nggak diganggu santri, biar fair. Ya tapi ini nggak mengikat, saya ulang lagi ini kan cuma etika saja, no? Saya ulang lagi ini kan. Tapi podo enak gitu, no? Itu maksudnya la tadkhulu buyutan nabi illa ayo. Makanya sampai ayatnya ditutup inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahi minkum. Selonang-selonong sowan tanpa dapat izin itu menyakiti nabi. Ya menyakiti tuh misalnya nabi baru mulang 2 jam mulai lagi dahar 20-an misalnya terus mulai assalamualaikum guys. Boyo wong ku mikir gitu. Begitu anak nabi wis dahar mbek keluarga cukup kabeh terus keluar ke masjid berarti menganggarkan waktu untuk publik. Nah, makanya inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya seperti itu menyakiti nabi. Tapi faistahimiku nabi menghentikan terus terang sungkan. Wah, ya, jadi jenengan uben ngerti lah semua. Sesuatu itu ada aturannya gitu. Ya tak ulang lagi ya, tentu kiai jauh di bawah nabi. Cuma kalau sama-sama gitu kan enak, napa? Sama-sama gitu kan enak. Makanya di Quran itu Qurannya tidak salah, nyaman. Maca Quran durah khatam coba. Piye ning Quran la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum. Ayatnya piye? Hatta tastanisu. Ukurannya tuh nyaman dulu. Wa tusallimu salam tuh nomor 2. Kamu gak boleh sowan ke orang lain, tidak nabi, tidak ulama, orang lain biasa. Kecuali kamu merasa nyaman. Misalnya Kak Fauzi ini kan saya ingin ngaji aku.
Bareng ngaji lagi mulai. Masuk rumah baru 5 menit. Potensinya kan moro jeding. Paham ya? Terus bojo ngrencanakno ngamuk ben diungkapno, mergo mau urung ketemu. Anak wis kepengin njuk sangu ape seko. Beri jeda kemungkinan ning jeding, jeda mendengar ngamuke bojo, jeda nggo nyangoni anak. Setelah tas tak nisu kamu rasa nyaman semua, waktu-waktu itu terlewati terus lagi ke assalamualaikum. Kan nyaman ora kok lagi mlebu omah 5 menit. Lagi bojone ngamuk assalamualaikum. Jeda sik ket. Ngamuk kok jadi ket. Lha iku kelirune wong Jawa, anggere wis salam koyo entuk legal sowan ora iso. Quran iku hatta tas tak nisu dimulai nyaman. Istiqnas itu nyaman maknanya. Jangan masuk rumah orang lain sebelum suasananya kamu anggap nyaman. Lagi waktu salimu ala dia ngaji ora khatam. Kalau gini nanti diprotes kiai kok ngono Gus ora ngel-ngel ngono. Ora ngono iku aturane Quran istiqnas dulu. Misalnya kalau wong isuk-isuk sowan nggone wong setengah pitu, wae omah nyapu, sing wedok lagi ngompre blonjo, isa-isa omah rusak kabeh. Terus kowe salam yo sakake. Akhire sing di omah, moga-moga pinarak melayunah hilang meneh. Ngongkon gawe kopi bojone orang disai, pelayon ngalor ngidul. Mergo gak dielmoni, napa? Napa? Gak dielmoni. Jadi ukurane Quran hatta tastanisu, sehingga kamu merasa nyaman. Istiqnas itu nyaman. Lagi waktu salimu. Lha kula ora kanca akrab putra-putrane ya Gus Yofur. Mboten ate kula dolan, nak mboten kedolan nggih ketemu teng madrasah. Riyen ketemu teng MGS dan setai sampai sekarang. Sampai Gus-Gus itu menganggarkan waktu saya ngajar di sarang dibarengkan jam beliau. Dan ketemu ning kantor. Jadi beliau jam dina Kamis kula nggih dina Kamis. Gus golek jam sing padha kok saged rembugan. Misalnya ngajar jam 8 saya datang jam 7 atau setengah 8. Ya sudah ketemu di kantor. Lanang ketemu lanang, bojo ya ben kono nyapu ribet. Ya kula biasa. Kula pamit bojo kok mangkat sarang isuk. Ya isuk. Jadi bojo kula di dunia dhewe, bojone Gus-Gus di dunia dhewe kan. Nanti ra roh bojone do ning ndi ra. Lah nek wong kadang misale ketemu temu mriku jebule ana acara, ini wonten acara teng Gresik lho, lho. Ilang, kadang teko, biasanya mulang teko jam 1 itu kok ngisak. Kok dia kok ngisak? Yo kok bumine pangeran, anak yo muni ngono santai wae. Nah ini cerita, wong Jawa iku macane Quran iku ora khatam. Macane langsung watu salim, nggere wis salam iku sok ngrasa sah. Ono ayate hatta tastanisu. Upamane wong ini iki bar ngaji suwi sono sing jenis beser, mesti mlayune ning jeding sik. Ya to. Jeding bojo wis ngenteni kan wayahe blonjo ya mending. Wayahe ngamuk, anak wis ngenteni sekolah utawa ngenteni ngamuk. Wah, ji wah anak ora ono sing ngeter. Dikai hak pengamuan iki dikai. Ben gak dadi kukul ya, dadi bojo. Nek iso ngamuk kan ra dadi apa? Kukul ra dadi udon jare nak ngamuk. Nah, engko kanca-kanca tahu diri, napa? Wis jeda kabeh lagi rono. Pemene saiki ana SMS malah luweh gampang. Iku ayate jelas hatta tastanisu. Lagi waktu salimu ala salame sik biyen terus. Tak salam ora metu-metu. Bocah atau ngaji. Ini cara kula ya, tapi kula suwun itu dijaga. Bukan karena saya kangelan boten, supaya orang itu beretika. Napa? Beretika. Jadi kula fokus Bang urip. Lho tenan kula boten iso. Kula ngaji HP boten kula beto. Teng sarang boten kula beto. Sekali mulang ya mulang. Kula mulang teng sarang suwi ya. Badhe mulang teng narukan nggih ngoten tata sarang nek badhe sowan kula nggih. Ngenteni instruksi kula. Kulo kan yo ngaji sama ada sarang teng dalam, tapi ya sesuai. Karena tadi sekali kulo mulai mungkin nukokno jajan mila, biasanya jadi nukokno jajan anak-anak. Kadang-kadang anak-anak wis wau di jadwal belanja, bapak datang terus tak mlaku-mlaku teng pandangan teng pundi. Setelah itu terselesaikan semua, hanya anak baru saya ingat santri lagi jadwalnya ngaji. Santri saya itu sudah seperti itu. Itu fair, ini jenenge apa? Ora kok ngaji rong jam, baru ditutupi assalamualaikum. Lah anak kiai ini lagi ning jeding, ning jeding lagi dahar sak puluhan terus piye gitu. Tapi penting gak cara kowe. Apa penting cara agama? Nah ini kalau mikir, maksudnya betapa Quran itu luar biasa sampai Rasulullah makanya punya sufa itu teras masjid. Yaitu Rasulullah nak keluar kok pinaraning sufa itu sahabat do mato. Ya, karena berarti milik publik.
Ya sekali masuk dalam enggak. Itu jenis apa? La tadkhulu buyutan nabi illa ayyudzana lakum. Kamu jangan masuk kecuali dapat izin. Ini gue coro, tapi saya ilmu ini wis entek saiki. Mungkin salami banter oke ngono ae. Wa ghadabu wa ta'ala itu kan wa ta'ala finaring dalam neraka usarun welek minanar. Wa wa wali-waline Allah la yubaluna iku ora padha peduli sapa ahli wa min dukhulin sangge mlebu neraka. Ila hasulan alkane hasil lahum gede ahlillah apa ridwanu ridane Allah taala. Fal hayatu mongko utawi ula wal aqribul lan pira-pira kala jengking finari ing dalam neraka. Iku la ta'ala ora ngrasa lara apa hayat biha lan neraka. Iku go pelajaran iki. Saiki kita bedheki ning neraka iku ana ula ta ora? Jak jawab e. Ning neraka lho ana ula ta ora? Ana. Kala jengking iku yo sehat-sehat gendut-gendut padahal diobong. Neraka mergo dekne neraka untuk ridane Allah tugas. Tugas nyokoti wong kafir. Lho umpama tak radane Allah kan melok kobong. Lah iya mulane kalau jengking sampean nggo kanca. Lho kowe kok gendut ning neraka kok gendut. Wedhus kang mangani wong kafir. Mangani wong ayu-ayu artis-artis iku ngene. Ya artis sing kafir maksudnya sing. Artinya apa itu bukti nak sing diridani Allah ning neraka gak masalah. Kalau jengking yo delok wong kafir sing wis ning isor mojok ning guwa. Iku kalau jengking yo iso delok. Yo moro santai wae. Padahal posisi dalam kepanasan sekian derajat. Mergo kalau jengking iku untuk ridane Allah, petugas neraka. Lah kowe nek ning neraka untuk ridane Allah, yo ora panasan. Mergo tukang survei, paham ya? Apa? Jadi misalnya kowe wali, wis kowe moro neraka, cek goleki santrimu sing ijek ning yo santai mlaku. Iki santriku to kok raine silang. Mulane kula suwun rai kok ilang teman-teman iki ben identifikasine iki gampang. Cara ning JT Bro, VV apa sing tukang identifikasi kuwi? Oh enggak sing singkatane apa VV kuwi sing tukang. Wis pokoke iku dadi raine kok ilang teman-teman. Lah nek nek bentuk syafaate Nabi, ku aja dosamu jake teman-teman. Ben raine iku jek utuh. Lah iki identifikasine luwih gampang. Lah nek wis ajur mumur kan suwi ya. Tes DNA barang macam-macam kan. Makanya kata Nabi nak ngendikan hebat tenan Rasulullah. Sebenarnya maksar kan wong akeh. Dewe Nabi ku jongke nak wudu sing sempurna. Misale rai ya dikai bonus kanthi sirah. Misale baso sirah ya ngeten. Kula untuk guru Mbah Mun kaya guru-guru kula ngeten iki. Ben sak sirah ora kok cumit bebas sak rambut. Engko nak kowe sak rambut tok sinare kelip. Dawe Nabi kan ditakoki ngene, "Ya Rasulullah, bagaimana engkau kenal kita sementara di akhirat itu miliatan orang?" Terus Nabi ngendikan ngene, "Kowe misale dhe unta. Untamu itu khas. Raine iku ana putihe, sikile iku ana putihe. Kemudian kumpul mbek unta sing kabeh ireng. Kowe niteni untamu ta ora?" "Nggih niteni ya Rasulullah." Terus Nabi ngendikan, "Inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min asaril wudu." Umatku ya sok ben ngono, wong kafir do peteng-peteng, wong PKI peteng-peteng, munafik peteng-peteng. Umatku raine do padang, sikile padang, rambute padang, tangane padang. Kabeh iku min asaril wudu. Terus aku niteni nek iku umatku. Lagi disebut yaumatarul mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum. Kowe ningali wong mukmin iku yas'a nuruhum, nure iku bersinar-sinar. Iku wae jek muni Rabbana atmim lana nurona, supaya nur ini disem. Lah saiki wudu kok dilat-dilat yo kelap-kelip blok-blok. Wah, mulane nak wudu mau cemplungno raimu sak dasmu. Ben murup kabeh, paham apa? Baso tangan yo sak adul. Paham? Ben sing murup ora mok sikut tok nganti tok apa ngen bunda adul. Ya nyemplung. Tapi nak mbok lakoni jare aliran, paham ya? Lah kok iku terus gampang. Lah nek wis gampang iku Nabi ngenali ya gampang. Ya matab yadu wujuh wa taswadu wujuh. Angger sing padang langsung ashabil yamin, sing peteng ashabus simal. Disebut ya araful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Sing wong apik simahum fi wujuhim min atharis sujud. Dadi gampang. Lah kuwatir kula kowe iku kelip-kelip mojok ya aku goleki kangelan. Bocah kok. Ya sih ya ora ibu kudu sampean apa? Padang. Wah, wadang. Enak bojo ya peteng ya. Jadi ning anekdot dari ana wong wedi dibaris ning akhirat iki masyaallah, wong wedi bojo kok repot.
Ya iki bukti kalau jengking ning akhirat ning neraka iku tenang malah gendut-gendut. Mripate ya ora picek wadal diobong kaya ngono. Ya wong kafir kuwi jek ning pojok neraka jek ning gone jurang. Iku kalau jengking moro ya sak. Mergo entuk ridane Allah tugas. Saiki mulane wong Mu'tazilah ku kliru, nabi ku ora iso nyafaati, nang neraka iku ora iso diparani wong. Nabi ku kekasih pangeran men neraka tenang kalau jengking wae tenang kok apa meneh. Boyo wong ku mikir. Mosok neraka panase ngono nabi cek goblok kalau jengking ora kalau jengking iku wae iso tenang ning neraka mergo entuk tu apa meneh Rasulullah untuk tugas nyafaati umate kaji. Wong satu ngaji kecangkeman. Kowe yo padha dene. Seneng syafaat tapi ora paham logikane. Ya cek subuh iki paling paham mulai rada paham. Ya paham tuh lumayan iki. Maju to. Alhamdulillah ana gunane ya. Narukan rene 8 jam ana gunane. Ya iki jelas fal hayat wal aqarib finnar iku la tata'allamu biha. Orang rasa lara apa hayat biha kelawan neraka. Ya do gendut. Oh kalau jengking neraka keren kan. Nyokoti artis-artis top sing kafir-kafir seneng. Nah, kalau jengking lanang, nah, kalau jengking wedok nyokoti sing. Yo takono. Ya jenenge wong alim beda. Kalau nak ngaji wis kondang tenan ulama. Jadi kayak logika gampang. Artinya misalnya logika Rasulullah kok golek umat sing neraka kan gampang saja. Wong kalau jengking sing ora kekasih pangeran wae dikei hak ketahanan seperti itu. Iso goleki wong kafir dicokot. Ya padha kekasih Allah kaya kanjeng Nabi ya iso goleki mati apa di syafaat. Dan itu tidak tersengat oleh api neraka sama sekali. Monggo Allah wa ala kulli syai'in qadir gampang saja. Allah ngelola kehidupan kayak misalnya kayak kowe ini nak bernapas sampai paru-paru. Janggal urip ning laut. Allah iso mendesain iwak sing iso urip ning laut. Nah ketika Allah gawe makhluk sing butuh oksigen urip ning laut iso wae kaya ikan paus ya. Diatur sedemikian rupa ya iso urip ning banyu, ya iso urip ning darat. Ya Allah gampang wae. Allah ngelola ini gampang semua. Mulane nak untuk ridane Allah gampang kabeh. Lah ula-ula iku ditugasno nyokoti wong kabeh. Lah nek dhek-dhek dhewe hancur ambek neraka kan gak sido nyokot padha kejet-kejete. Kan kacau. Tapi ula iki tenang, ya. Yo mau jawab komen ane neraka awur ula iki mau sing tenang iki mau. Piye resep piye tak koyo resep piye kowe kok tenang wae ngono. Ngono malah jawab, aku kon nyokot kowe itu lho. Sembrono tau ngaji naso iku ribet mbok cokot. Ya jelas yo fal hayat wal aqarib finnar la tata'allamu biya. Ya nawa karon sadan wa ta'ala wa radhiya ridho sapa wa ta'ala anha saking aqarib fitu khuli endang mlebune aqarib annara en neraka. Mergo mlebune neraka malah tugas. Yo malah napa? Tugas. Wal maqala al-isran badul hakam akhina sula kaifa anta. Tingkai jenengan budi ai ala hayya ahalin anta. Jenengan keadaane faqala ana ma'al maula ki bareng pangeran. Ai mutawalli umurina sing ngurusi urusanku. Alal muwafaqah ing atase nurut ya wa miriki maring boro-boro perintah Allah. Jadi wali-wali ini nak ditakoki kaifa anta jenengan sepundi ana ma'al maula alal muwafaqah hubunganku nak ambek pangeran selalu cocok mantu ora tau brun wa ma'an nafsi lan sertane nafsuku ma'al mukhalafah alal mukhalafah nak ambek nafsuku aku nyulayani limuradatiya maring karepe nafsu aku nak ambek nafsu tak tentang jadi kita takoki kowe piye nak ambek pangeran aku nurut nak ambek nafsu aku nentang wa ma'al khalqi lan hubunganku mbek makhluk alan nasihati ngatasé niat apik. Jadi kalau aku mbek kowe ya hubungannya niat apa? Ya mulang, ya macam-macam. Jadi jelas ya hubungan sih, ambek pangeran nurut, ambek nafsu nentang, ambek makhluk Allah alan nasihat. Wajah nasihat adua wajah aja ilama maring perkara kang itu tetema asolahu te kaapian. Wa nahyulan nyegah masa yang perkara kang itu tetema ilma alfasadu te kerusakan. Jadi ngakoni apik nyegah wa ma'ad dunya lan hubunganku mbek donya mata iha tegesene seneng itu alat darurate muk darurat tok. Jadi urusan gue bedonya sing pokok-pokok tok. Ora sekunder dilakoni, ora penting-penting dilakoni. Sing pas napa hubungan bedonya apa? Sing pas. Ail hajat sing hajat alazimati kang lazim, alati kang lamat fa kang ora ana menghindari mujud lah kedunya. Mesti hubungan gue bedonya sak pase wae. Jadi jelas kok dhewe wali pira mo ma'al maula alal muwafaqah wa ma'an nafsi alal mukhalafah wa ma'al khalqi alan nasihah wa ma'ad dunya
alat darurat paling bagus.